Naliko aku pamit karito dening riyoh Mataram. Ibu pun katon gemerlip kaya mutiara ing pasuketan. Aku tansah kelingan ing dalan sepecak sing saben dina ndak liwati budal lan mulih sekolah iki. Ibu nguntapake aku kanthi paninggal wening lan asih. Nger budal ngudi ngelmu kanggo sang besut. Ibu mung bisa nyangoni pangestu dadiya generasi kang migunani. Angles rasaning ati bening lan asih panyawange ibu. Ndek enggo sangu mencaki dina-dina aku kanthi semangat jroning lan batin. Kersane ibu bakal ndak wujudake kanthi tulus lan bekti. Ibu geng putra bakal miturut. Terima kasih.